Cai bawa macam lajeng ibu, kula aturaken dumateng Bapak Sukes dan Ibu Wistri Grup saking Kadang Tebus. Lan ugi dipun sarengi kalian Cak Supriyadi saking Ledombo. Cak Krishna. Nggih. Semoga semoga dumateng para piyantun ingkang sampun kasebat asmanipun kula aturi minggah dhateng sasana panggung pagelaran. Lan ugi kita suwun Bapak Alpian Wono kula suwun minggah dhateng sasana panggung pagelaran. Yeah.
Tenggara Sri Papa Sutomo.